Apa o mane? Mo. Sile ganti. Oh, sile Wong ngembes kae ta. enten wong wong. Entar yo kurang anu tak gawe lu cuk metu yo anu mak yo gas gede tok kuwi. Eh gak gas gede gak iso. Kubota. Ganti iku ta. Kan bali iku ta. Wah, iki mbok iki mangke. Cuman garap nanti ya. Buka tau kerja. Dene ambil asno iku. Iki kan kok ngene, Mas. Suruh ngene. Kendo terus tekanan mana ya ini? Oh, kan balik kendo kita. Iya. Itu dasel yang pertama ini. Dorong ono dasel itu di sini. Walah kita singkatnya nyewa iki. Kendo kabeh iku. Udah asal tak gawe enak Pak. Enak, tapi ku mau jilin aku enak ta. Marang ora metu. Iya. Iku ora metu, jilin aku batin ku bae. Ora tak gawe. Eh, mar nyapung. Tak gawe kok. Loh, tak gawe munggah. Jangan barang ya, aku kene. Si cilik nak agak lemnya dot. Lemung. Si leng apa sih mau bejeng? Nanti kita harus apa ini? Agak lem aja nih. Nah, iya makanya itu. Paling ngelodok. Oh, bener dong. Ini juga kasih dot. Ini siapa? Ini suruh kita pakai sarangan. Oh, iya. Angkat dong. Dengaran. Entek, panas di sini lagi. Tepat sini. Iya. Pun kaco menek yo. Oh, kok muka mesti dah. Iyo kan sudah enggak nopol. Kuwe. Mung gasik ae terus kenceng. Ngetan ah. Iyo. Ini pencak kok. Oh, sipas. Tukre. Sama nataro no, apa mutun. Mau nunggaro. Enggak, mau enggak. Iku bebe, lakatang. Enggak, mau enggak, pun enggak kalangan dhuwur. Yo. Eh? Yo, yo. Ono. Ya koyo nemen yo. Gimana ya? Jangan nangis. Iku adine kenceng terus. Kamenya cang aja. Lu. Oh, pasti pasti tuh. Makan iki. Angin iki lho mesti. Iki geser sik ngono doyong. Iki lho, sengkolan. Hmm? Ya ta wangi. Gampang ya. Macet itu. Ya
Watu mlebu biasane. Oh, becet teongane kena watu mlebu. Saking bantere sedotan ya. Ayo, lepokno ayo. Lan cek. Ayo layangane. Setiran pocoknya surungan melebunya. Cek lah. Surungan menisarnya. Jalan balik. Is aman. Pas ya. Ya ya. Pak tampar ya. Wah enak ini loh.
Kembali ulah nak sumur. Enak ngene lho. Benang ngene banter. Sip. Eh.